Jayapati. Kok ora kena medal. Yen akan prajurit saka isi omah pantet. Ngemuwi gatken. Narutama nindake jauhkan Jayapati. Supaya tidak yang medal karo pantinemu. Karo Sang Prabu Erlangga. Yen kok wis ketemu karo Sang Prabu Erlangga, diopo wae katine? Amarga dheweke wis wani ngrenah Rama Kanjeng Adipati Jaya Wasisa sing alam semono. Cecak kupe aku arep batuke lakune Kanjeng Adipati Jaya Wasisa. Cetane pengen dituwa. Perkara bagusne Sudarmane Jaya Wasisa dak ana mukti. Pancen ora luput Narutama. Jayapati Narutama piye? nek kudu ngerti. Tak ana mukti nganti mati. Karo lo sebab rangkat amarga urip semono. Tak ana mukti. Wis wani pangusut ana medal. Ora mukti. Yen to tak ana mukti tubakan pati saka tangan Sri Prabu Erlangga. Pancen ora mukal Narutama. Nek kowe ora nyembah lamaane Erlangga, kowe ora dadak-dadak nek ora sendekku ngapuranda karo Erlangga kuwi. Narutama, kowe iso mikir ora singkirake kuwi. Jayapati. Nek kowe bakal Japang pati sebab Erlangga. Aku sudah dipepalamu yang bapak lagi. Kowe malah tak putung, rawe bakal randah. Prajurit!
karo buka macam selagi Ôi ít Ôi ít Ôi Ôi ít Wah, handemane tangane atas. Oi. Oi. Wah, aran
Bener. Bener kowe. Mancal musuh. Kowe mana? Ngene ngetak. Goblok. Saya bener. Tontori. Musuh. Blok. Mancal musuh tenanan. Ancen duweku ya goblok. Mancal musuh ngene. Lah piye sing bener? Goblok kamu ora ngono. Sing bener kowe. Lah ora ngono. Lah bener iku. Mancal musuh iku ngono. Iya, kowe tak tutono. Nek mancal musuh iku. Berani. Iku mah nontoni. Lur. Lur. Iki musuh iki lho. Iki musuh iki. Ayo nama musuh kowe. Ora Saudi. Aku ndek jago. Jagone sapa, Mas? Wani ora wae. Ora Saudi. Sing awake kok triplek iki. Cilik lah. Nenyek. Dinyek. Aku dinyek. Panane. Oh. Piye? Ora piye-piye. Piye kok? Panane ayo. Aku ne musuh siji ki rada pikir-pikir lah. Aja berpikir. Panane. Hei, Apa? Wah, duwe. Lu ada duwe? Duwe sapa? Mbok iku duwe. Ya duwe kok cabi. Kentek dase. Oh, duitan. Aku dibodoni jebule aku kebodhon. Dikira kowe ora pinter kowe. Ya, pedet. Pedet. Sehat. Ayo, maju. Ono lho. Etono. Piye? Nantang karo aku kowe lho. Nantang e musuh. Wani ayo maju. Ayo kok mrikang iki ayo Rono. Ayo. Musuhe candak ndase. Ora sanggup. Ya ayo. Udah cok piye, Bro? Masa kok kene mbok kene goblok. Ayo. Ora mampu apa-apa lho. Ora. Perkarane aku tak sumpet dhewe kok. Ya. Sakenanan. Goblok. Ora iso. Tur. Blok. Ringan kaya alas. Aku cepu. Oh. Ayo semangat kok. Oh. Brengosem. Lho, brengos ku piye? Brengosem kaya alas gasoko. Ora gasoko. Dadi Alas iki lho wis jati talon iki kok. 2 tahun ora. Sikat!
aku biyen gene brengose gede ngene iki kaboten dadi wonge terus uru. Tenang, iku ora tanggamu. Ning aku beda. Are beda nyatane kowe yo uru. Kowe bocah ora pati sehat. Beda karo aku. Ora pati sehat piye? Nek ngerti omben aku yo mesti gumun ah. Apa? Paling yo ben. Beda aku. Aku piyayi omben aku sari buah. Goblok iki lho. Lho bener sari buah. Kudune apa? Sing pantes. Sing pantes apa? Sprite, Coca-Cola ra ngono. Lho bener sari buah. Lho, ombe Sprite, Coca-Cola nek kecanduan oleh dhuwit kondi. Nek sari buah ra 2.000. Lah ketoprak mustika payung mesti iso tuku. Iku ora nek payu. Ngene iki ditinggal ya uduk yo teko. Ayo. Iya. Masuk do. Aku iki lho. Ngene iki anggere ngerti aku dipoto dilebokno ning TikTok aduh. Goblok sangare lho. Aku dilebokno TikTok diunggah to. Ora se-TikTok lho apa? TikTok. TikTok lah. Piyai teringanan ngira wong ganteng senenge. Sing ganteng sapa? Aku. Gene. Lu rupamu ora ganteng perkara gene rupa iki ora ganteng. Kowe ali, aku ali. Antene iya. Sing aku lho biyen tau ganteng ning Cilu kok. Aduh, sing kedut. Air cek. Iya, Cuk. Oi. Ayo sikat. Kate biasa biasa. Oi, Cuk. Oi, iya. Bersatu kita teguh. Kawin lagi. Yo. Apa? Keliru kowe ora muni keliru. Adik keliru iki. Bersatu kita teguh. Bercerai. Runtuh. Lah iku sumpah apa? Iki sumpah prajurit. Aku ora kok. Lah kowe sumpah sapa? Sumpah wong duwe bojo. Sumpah ora prajurit iki, Pak. Ora. Nek bisa ora kawin lagi lah kanyeben. Senengane kulo. Masuk. Ayo balas. Balas. Mana nih? Lanjut. Tujono lho. Nah, foto. Oke. Sangar aku, Pak. Sangar apa? Bocah sehat iki tenanan. Iya, Cuk. Oi, iya. Oi, Cuk. Oi, iya. Oi.
marai kancamu. Mari piye? Marai tenanan. Lo. Goblok. Ada di sis. Musuh yo tenang kok. Andeni. Marai tenanan. Tia sis. Lho kok piye kowe lho? Piye kowe lho? Kandeni. Lho ora tenanan iki. Cengkring. Dian piye? Pian kowe. Lho kowe iki ora eling kowe. Kowe iki ora eling kowe. Malah main. Pian kowe tame iki. Ora tenanan iki piye lho? Lho kowe karo awake dhewe iki beda. Bedane. Lho kowe karo aku iki musuh. Selamat. Musuh. Piye main mateni wong piye? Kowe jaluk kentekno wit. Apa kowe? Aja. Buyon. Guyon. Buyon tenanan. Lho iki lho. Ana apa? Besar iki kok main digawe kok. Kowe ape lewo kowe? Iya kok ape kok jungkiro mateni wong. Kowe ape digawe? Lah nek saya mateni. Ora ngarep tak undangi. Lho, aku ora mbok undangi. Ora pengen atiku. Malah genah. Sing Lah iya. loro. Sing loro ora atiku tok. Apam? Iki loro. Ora apa-apa ora mbok undangi aku. Ora budaya. Ora dadi. Hau. Kowe mlaku dhewe keserimpet sikil. Oh iso. Iso. Sing
mbok jagono. Iku mang musuh. Oh. Jago ayo iki ngono. Oh iya sorry. Oke. Kowe aja kalah isin karo musuhe. Sing iso ngono ora kowe dhewe. Nanti pas aku mereken aku duwe jago. Jago. Sabar iki malah. Iki jago ngendi? Ayo sapa kaya iku mang. Ter. Ayo. Ora usah mbok pamerno. Piyai Triane seroh nek aku pinter salto. Ah. Diketokno nek. Iya. Oh, iya. Ora ngono. Adek ora ono kudune. Mengguri. Ngene sesuk bayarane padha ae. Oke salto terus. Ganti kowe. Aku nek perkara salto ngono ku mang. Iso kowe. Ora iso. Yo aja ngono ah. Perkarane kira ngerti. Piye? Untuku keseripet bringosmu dhewe. Ngomong ayo. Ayo salto. Salto ora kowe. Salto ora. Ayo ketokno lho. Rumaksamu. Ya. Wis iso salto. Bunda iso mung glundung ta. Ganti kowe. Ah. Wis. Apa? Apa disamplok? Bringosku. Guys. Wis. Wis. Veteran. Setan kowe. Aku mendung. Peperangan ning papan kene. Ora ana sing bedel duel. Tinggal gelanggang tolong melayu. Teges sing kok karepke piye iku mendung. Setan karep. Kowe kudu sumikir sapa taman kene. Yang pancen gak gelem. Mati so tanganku. Etian, maju sama gane. Wis, wis ya. Edan. Jeberak nek tampan. Ayo. pengarepanku melayu mega mendung. Jebul kaya ngono Patai Satrio. Mega mendung. Ojo kok sengkuh. Aku perjulit kang wedi mati. Sing tatap. Sing tanggon.
sesa. Disumpet terus aku. Iki nek ora lanjut ae do medun Delok. melak delok. Ora ono mercone ora. Yo, Ewangi nyedok Pak. Aku tak medun. ora ono mercone aku tak omong tuh sumpet. Piye? Ning kene ditentono ijen padha ijen. Yo. Ento pancen kowe duwe kaseten katon kene pengarepanku. Ning papan kene. Yo. Aduh Kawijaya. Yo. Katon kene ke medung. Jebul kowe isih kaya bocah cilik wingi sore. Malah rupo. Dadi kawujudan kang kaya mengkono. Nanging ning papan kene kowe bakal kelakon mati saka tanganku. Nek gendung. Dengan Aci Rojo Bumi. Setan panggil mana iblis para. Yo. Yen to mung ngadu atos sing balong kandeling kulit. Ora bakal ana krampungane. Ayo. Sapisan meneh. Yen to kowe watake satriya. Adep ana yaku. Barat! Ayo! Sabi-sabi na!
aku metu dhewe aku ya isin aku tak nyelok kancaku Rene tau men kancane aku men Oh alamete ono boleh lawak mlakumu ae kaya aku nyawangi lho oh alah lho aku mlaku bendina ya kaya ngene janjane ono foto kowe kon ngundang aku oh amin kowe masa ora ngerti lemek lawan di desa Tringantalan ana ketoprak sing jenenge Mustika Budaya masa iya lejo wong kaya ora pengalaman ora update status lawang ning WhatsApp ning Facebook ning TikTok wis disiar jadwale Mustika Budaya nek ngono ya paket aku tek mergo ora iso update status ya wis nek ngono ayo ndang delok
Wis pirang taun Mirah ninggal karo aku jare arep golek gawean. Neng kok babar pisan kabar nek kabaro tilek omah yo ora tau. Rah. Apa kowe lali karo Kakang Saku? Kakang Saku po aku mulih. Dolane sesek kabeh. Alah. Kecilane banget cae. Ora. Kok kowe wis mulai lho? Aku mulai mergo aku ki kangen karo sampean, Kakang. Aku ki malah nggonku mikir karo kowe iki nganti awakku iki turu. Piye baleni? Nggonku mikir karo kowe nganti awakku turu. Awake sampean iki kuru. Kuru gadaging. Piye? Kuru gadaging. Ngono lho ora. Wong kowe iki bocah ayu. Mesti akeh wong lanang sing padha seneng karo kowe. Dasar kowe bocah ayu. Mripatmu nek ana bocah lanang bagus mesti kowe jelalatan. Lho sampean kok ngerti? Sampean kok ngerti? Ora ngerti. Solang ya aku wis ngerti. Sing tak kuwatirno ki mengko nek kowe mulai ki gendong bocah. Sampean ku lho Kakang seneng sampean aku ra duweni bojo duweni mondong bocah. Seneng sampean. Lah. Ki jane ki ayu tenan. Aku biyen mulang kok ya ayu lho Kakang. Ning kene kok kowe ora ndang seneng karo bocah lanang nek mengko kowe wis seneng karo bocah lanang ndang jak muleh Upama aku duwe senengan wong lanang kok sampean ento. oleh oke nono sing ngewangi nyambut gawean. Kakang Santopo. Lha sampean wae duweni bojo kok apa meneh Aku ki urung kudu rabi. Waton botoke bocah parang trites ngene iki isih nek tak colong aku ora bakal rabi. Jebul sampean iki senengane nyolong bothok ya Kakang. Apa kowe ra krungu? Apa? Wis prawan pira parang trites sing botoke tak colong. Sampean ku aja kandha ngono. Mengko yen krungu bocah wadon sing arep seneng sampean kok ora sida seneng sampean. Ora sida ora apa-apa. Ora ngono ra. Jane iki kowe lunga saka ngendi? Kok pirang-pirang taun ora mulih sing tak arep iki kowe. Mirah iki kira-kira mulih lunga saka kutha mesti mulih gendong dhuwit. Ndi? Aku saiki njaluk dhuwite. Aku Tak ngene. Kakang nanging ora gendong duit. Ora nggo dhuwit. Ora. Ora nggo dhuwit mulai lha opo? Lumrah wong pegawe duwite piye di ATM. Sampean ku lho. Oh, jebule ki saiki wis pengalaman ya ora. Oh, keluar negeri kok Kakang. Keluar negeri. Kowe kok koyo kok. Oh, iki Kakang. Iki ngono pusaka Brajaluwu. Iki pusaka Brajaluwu. Pusaka Brajaluwu. Oleh wis kok ngendi? Oh, iki ngono piandelane medang. Nganti aku bisa duweni pusaka Brajaluwu, mesti ki wae aku nyolong. Oleh nyolong. Aku nyolong. Wis ape kurang ajar. Lho, biyen ki sadurunge bapak karo sembok mati iki ora tau mulang sing tumindak kaya ngono. Kok lunga kok malah nyolong ujug keris ki arep mbok nggo apa? Sampean iki rak yo ora ngerti to, Kakang. Iki ngono pusaka Brajaluwu piandelane medang kauripan. Sapa wae sing bisa duweni pusaka iki bisa dadi ratu. Sapa wae sing duweni pusaka Brajaluwu iki iso dadi ratu. Bisa. Tenan apa ora? Sampean ra percaya
sing kongkon kuwi sapa? Sing kongkon kuwi katresnanku Kakang Panengpati. Panengpati. Ucandi. Senopati nang Medang kono. Oh, senopati ana ing Medang. Sing perintah kowe. Besok yen Kakang Panengpati dadi ratu, aku bakal dadi bojone ratu. Ngene lho, Ra. Ki tak kandhane ya. Saiki Brajalawa iki tak peke aku. Tak peke aku kan dadi ratu, Ra. Sampai aku kira pusaka kita tuane aku lho Kakang. Ya. Kalau pusaka kita wanake karo sampeyan, aku mak yo ora bakal dadi bojone Kakang Panengpati. Nah, saiki ngene. Kowe ra seneng to nek dulur aku. Ya mesti nih wae seneng mesti dulurku wong sawiji sampe. Saiki aku takok karo kowe. Saiki bojo karo dulur apa? Ya mesti nih wae abot bojo to Kakang. Oh, bento. Wong dulur karo bojo kok abot bojo. Nek ngendi wae dulur karo bojo mesti abot bojo. Iku wong gendeng, Ra. Ya kudune abot dulur. Saiki yo nek bojo kowe bojo mati iki golek sak dalan-dalan kuwi mesti entuk golek 10 cah bagus mesti kowe entuk nanging nek dulur mati kowe ape ning ndi nek goleki dulurmu nek ra ning kuburan ngono mikirku menahe nek Brajalawa iki mbok wenehno aku dadi ratu ning Medang. Aku dadi ratu, kowe dadi adine ratu. Kowe golek bocah lanang pira mesti keturutan. Mengko nek cah lanang ora gelem tomboki ra. Tenan Kakang. Enak ora? Umpama pusaka tawane kuwi, engko yen Kakang Panengpati temukan ning kene piye Kakang? Nek perkara Panengpati teko ana ing papan kene. Gampang lah, gampang. Kok gampang? Ora penak lho. Sampeyan meneng ae kok penak-penak opo? Sampeyan iki ora ngomong. Oh, pengen untung. Sampeyan iki lho kok sampeyan yo meneng bae. Ya ora. Kowe kira-kira duwe dulur ratu. Enak to? Iki kira-kira bisa apa? Calon bojomu Panengpati kowe arep prime. Ya ora wong wis sedilok maneh Kakang. Iki terus piye pusaka bojoku? Sampeyan sing iki Kakang. Mira. Bener iki omah. Sesuk diobong, sesuk dirubah. Sesuk diobong, sesuk dirubah. No, kowe tak gaweke omah tingkat 17. Tak gaweke omah sing tingkat 17. Mergo calon garwane ratu ana ing Medang Kaupan. Kowe kok ning omah ijen lah. Apa kowe ora duweni wong tuwa? Lanang wadon? Apa kowe ora duweni kadang utawa sedulur? Kakang Panengpati, yen tiyang sepuh kula boten duwe. Nanging yen sedulur kula tasih ngerti. Kowe duwe sedulur? Tasih. Sedulurmu ndi? Aku mau kepengin karo sedulur.
dapur astawis kuwi ra tak titipke karo kowe. Pripun? Saka Bojoluwuk. Ah jenengan iki ampun wates. Terus saka Bojoluwuk sampun kula singit iki. Iki Kok sindak? sampun. Mengko gawane rene tak gawane bali. Mengko kanggo tandha bukti yen to aku kelakon dadi rapi. Ampun kesesok. Enten Jit. Kula kok kesupen nonton tamu kok mboten dipun pasugoto. Arep pasugoto apa? Lagi kelawenane jenengan. Apa kowe ngerti kelanganane? Waning pati. Lho, kula niki ra kados ngamen jenengan. Nggih mestinipun ngertos. Iya, aku gelem yen pancen pasugoto karo aku. Dipun rantos, Jih. Mulane calon bojoku merah kok mati karo aku. Ngerti kangen aku. Yo. Ngapunten dipun rantos, Jih. Piye? Pinangan iki lamun nesu. Kowe iki katresnan. Jih kula kados Kowe kepen pasugoto karo waning pati. ini kan baru pies. Ya jono ati. Saka Bojoluwuk sampun kesingit iki. Kelangan aku ndi? Oh, Jih. Es. Mira. Bene. Mula kuwi dereng-dereng Kula pun eleng. sama Bojoluwuk garene. Ora usah aku kok pasugoto. Pakai rumiyi. Kula singit ki wonten mingki. Aku dulurmu ora ada. Kakak! Kakak Sadowo! Kowe iki sapa? Kula Sagopa. Sagopo. Merah opo karo Mina? Mirah niku adik kula. Kowe dulure Mina? Nggih. Sagopo. Kowe calone petu Sagopo. Rah gage. Baguse kaya ngene sedulure Mina. Nggih. Sampeyan iki calone Mirah nggih. Joko Waning Pati. Duh Kanjeng Pangeran. Calon ratu ora wedang kabeh. Calon ratu teng medang kauripan nggih. Kowe besok dadi pene ratu ning wedang kabeh. Nggih. Iki sampeyan ampun suwe mboten ketemu kalih adik kula Mirah. Jenengan kepenake nggih dene jagongan. Nggih. Kula tak tengguri. Iki kelawenanipun jenengan. Apa iki? Arak merek Le Mineral. Pun monggo dibujuk. Kira-kira aku mendem apa ora? Ketoke nggih mboten. Merek Le Mineral. Pripun? Tanduk malih, Jit? Kanduk malih ora apa. Tak kok enak. Tak jajal kok. Hus. Wong wadon ya aja mikir. Tak es gur niki. Pripun? Waragan tenan iki. Nggih niki asli. Iki mang piye kok ora tak klothok yo yo. Malih, Jit, malih. Sor.
ono kecap dah. Ya ora kecap. Rajalu kawan dene. Mangkopene apa? Ya tau bene apa kelamanane Kakang Manipati. Wah watak emang ning dhuwur. Njen mang yo. Jika sepal dhuwur ning Gunung. Oke ku beto kuwi centeman apotas. Apa tak nggo lek iwak kok. Yang gopas sing ngepan. Urung dan urung. Cokowaning pati mutya. Piye Kakang Manipati? Aku dadi ratu. Ya ora bisa mati piye Kakang? Nang tak hapus. Ora ngerti to? Gopas sing pan kae jero. Engko nek cokowaning pati mlebu ana ing gopas sing pan. Engko Kakang Sagoko rewangi ngrojok watu mesti waning pati mutya. Wis ayo. Ayo Kakang. Apa Raja Luwuk? Mila! Mila! Sagoko! Mila! Sagoko! Kakang tablek patu Kakang. Okowaning pati nyawam wis ning pucuke rambut. Gage Kakang. Calon ratu ana ing medang kauripan. Prabu Sagopo. Sing banget Kakang. Opo? Ngertos menapa boten, Den? Pusakanipun Raja Luwuk wonten mlebetipun guwa. Oi, ora. Kakang. Saestu Kakang Sagoko. wonten jero guwa nika. Kowe ngajak mati. Calon bojone sampe.
sampean kula pusing. Niku kula buang teng pinggire parang kritik. Wong wedok. Aku cewek ngapura ya kakak. Wong wedok kurang ajar. Aku cewek ngapura ya kakak mana? Kakak. Ampun, Cek. Ayo. Piye? Kakak sanggup tapi kakak sampai aja mati yuk kakak. Aku cewek ngapura yuk kakak. Pamit to. Bolak-balik kok iki terus liyane iki dene. Sadurunge mati. Aku njaluk esem ya. Mati. Sing lanang sambil foto, sing wedok yo sambil gelap. Kok arep kowe nggoroi karo Joko Wanipati? Sagopo. Sagopo, aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura karo kowe, Sagopo. Aku njaluk ngapura karo kowe yo. Ora sudi. Aku nek ngene pangapura kowe, aku aluk mati.